kan. Gaweanmu dolan nang rong pinter bisa. Halah gayamu. Belum apa ora kowe? Dolan nyandi. Ya mbok kaya dolan kaya arek tak gawe ngono. Ayo lek ngono tapi aku galak soal maghrib. Ora. Ki nggawa duit apa ora? Halah iki kok dirembengku ae. Oke, engko ora ngomong. Ya. Ya nek ngerti Sardi karo Jono. Lah nanti wong loro iki. Di parang nang omahe. Omahe sapa? Ya omahe Jono sing enek wong tuane. Lek ora ono piye? Masalah Keri. Ya wis kowe rono ae. Ya lek ngono. Oke, Bos. Kanggo duit. Oh, dorong. Ono sing ngerti Sardi apa? Lah,